Ingkang saaturan malih nduk nini keluarga nggih gadah niat lan kajat nggih menika memulih caos hormat utawi kintun doa dumateng para leluhuripun nduk nini ingkang sampun wangsul wonten jaman kelanggengan. Mugi-mugi sedaya kelepatanipun dipun ngapunten dening Gusti Allah, sedaya amalipun dipun tampilan dipun panggenaken swargane Allah lan Allah tansah maringono kawilujengan dumateng nduk nini keluarganipun wiwit dinten menika hingga salajengipun sampun manggih alangan setunggal menapa para sederek kula suwun angestakaken kabul panduwunipun. Ingkang saaturan malih nduk nini keluarga nggih gadah niat lan kajat inggih menika sekul jene atau sekul punar menika nyerengat nduk Rika ing dinten Minggu Kliwon benjang badhe dipun kajemukaken mugia tansah dipun paringana wilujeng sageta ayem tentrem buyut rukun nggampilaken anggenipun pados pangkojika lan Gusti Allah tansah maringana kawilujengan dumateng nduk nini sekeluarganipun wiwit dinten menika hingga salajengipun sampun manggih alangan setunggal menapa para sederek kula suwun angestakaken kabul panduwunipun. Ingkang saaturan malih nduk nini sekeluarga nggih gadah niat lan kajat inggih menika nyambung tuwuh nyirang tuwuh kuwipun Nabi Adam ingkang tumitah wonten badan jasmanipun nduk Rika. Mugia nggih tansah dipun paringana wilujeng anggenipun badhe kalakrama wilujeng wiwit dinten menika hingga salajengipun sampun manggih alangan setunggal menapa para sederek kula suwun angestakaken kabul panduwunipun. Ingkang saaturan malih nduk nini sekeluarga nggih gadah niat lan kajat inggih menika kala gemantung lan alal-alal menika mapas bedewa sukersakite nduk Rika. Mugia Gusti Allah tansah maringana kawilujengan dumateng nduk Rika wilujeng wiwit dinten menika hingga salajengipun sampun manggih alangan setunggal menapa para sederek kula suwun angestakaken kabul panduwunipun. Ingkang saaturan malih nduk nini sekeluarga nggih gadah niat lan kajat inggih menika jadah ripih menika nggih nyringat dinten kalih siang kelawan dalu pekenan gangsa dinten 7 sasi 12 uku 3 dosa pramila dipun sarengat ing dinten Minggu Kliwon benjing nduk nini badhe ngentas mitulus putrinipun mugia nggih tansah dipun paringana wilujeng calon nini kemanten wilujeng tiyang sepahipun wilujeng wiwit dinten menika hingga salajengipun sampun manggih alangan setunggal menapa para sederek kula suwun angestakaken kabul panduwunipun. Ingkang saaturan malih nduk nini sekeluarga nggih gadah niat lan kajat inggih menika bujeng kuat menika njerengat anggenipun damel kembar mayang muga tansah dipun paringana wilujeng ingkang damel wilujeng calon kemanten kekalih wilujeng samudayanipun wiwit dinten menika hingga salajengipun sampun manggih alangan setunggal menapa para sederek kula suwun angestakaken kabul panduwunipun. Ingkang saaturan malih nduk nini sekeluarga nggih gadah niat lan kajat inggih menika sekul suci ulang sarika cas hormat dumateng junjungan kita Nabi Muhammad ingkang jumeneng Rasulullah lumebaripun dumateng garwa putra mewah sekabatipun sedaya pramila dikintun dihidiyai nduk nini sekeluarga nyuwun sapangakipun Kanjeng Nabi mugi-mugi anggenipun ngentas mitulus putrinipun mugia tansah dipun paringana wilujeng calon nini kemanten kekalih wilujeng tiyang sepahipun wiwit dinten menika hingga salajengipun sampun manggih alangan setunggal menapa para sederek kula suwun angestakaken kabul panduwunipun. Ingkang saaturan malih nduk nini sekeluarga nggih gadah niat lan kajat nggih menika sekul bluk menika barokah mugi-mugi nduk nini tansah dipun paringana barokah dening Gusti Allah lan Gusti Allah tansah maringana
kawilujengan dumateng calon nini kemanten kekalih wilujenga tiyang sepaipun wilujenga wiwit dinten menika hingga selajengipun sampun manggih alangan setunggal menapa para sederek kula suwun angestakaken kabul panuwunipun ingkang saaturan malih nduk nini sekuarga nggih gadah niat lan kajat nggih menika sepul golong menika metri ingkang dipun putri calon nini kemanten kekalih mugi saged gumolong guyub rukun sampun manggih alangan setunggal menapa para sederek kula suwun angestakaken kabul panuwunipun ingkang saaturan malih nduk nini sekuarga nggih gadah niat lan kajat inggih menika jenang sengkala menika sarengat ingkang dipun sarengat sekathahing beka kala rubeda godha rencana mugi-mugi sekathahing beka kala rubeda godha rencana tinulak dening Gusti Allah kantuna rahayu wilujeng calon ini kemanten kekalih wilujenga tiyang sepaipun wilujenga samudayanipun wiwit dinten menika hingga selajengipun sampun manggih alangan setunggal menapa para sederek kula suwun angestakaken kabul panuwunipun sedaya ambengan boten sanes sedekah lillahi ta'ala mugi-mugi niat kajatipun nduk nini sekuarga dipun kabulaken dening Gusti Allah. Amin.